engga tumapak ing wanci mapan aning jagat Kadiri ing kraton Pamenang. Yaksa Gora Rupa Risedeng Narendra Yaksa Yaksa lalaku kang malwaling ingkang gambira marangah ngisih metu Prabowo nyatane wong mamenang siji waranana katon. Aku mung sagrema mundi dawuhe Gustiku Prabu Yaksa Dewa supaya ngebun-bun esuk ngudan-udan sore nglamar atmajane Prabu Aji Jayabaya ingkang aran Dewi Prasasti Pramuni Sesanti. Dewi Permuni lan sedulure kabeh bakal digarwa dening Gustiku nanging banget kowe wong mamenang nggone ngina marang ratu Gustiku dianggep yen to buta kuwi dudu sak pepadhaning titah. Ayo wis grek lampit brungkat kimpul gajah lar singa barong nyatane dadal tari samaya endi senopatine. Bagus mbranyak kowe sapa? Atmajane Kanjeng Rama Jayabaya. Aku Raden Jaya Amijaya. Lancar. Kala Kridaksa. Apa? Inggirna wadya balamu. Yen ora njaluk tak babati barisamu. Isih nom urung ilang pupuk bawangmu. Untal malang lah. Wah, oh, oh, hoi, wah, wah, hoi. Dananiro layu gumel gucemrah maratani kepiye ngger Jaya Mijaya. Duh Rama Prabu istulipun boten dangu malih kula nyamaraken kawilujenganing negari Kadiri Rama. Nyoto sekti kalinteng wadyabala saking negari Selama. Kula ngwatosaken dhateng para kawula miwah para wadya menawi negari Kadiri badhe bedah Rama. Anakku nggih anakku Jaya Mijaya kula wonten dawuh. Samengko ngene wae. Tak gawe Giri Sayambara. Sapa wae ingkang bisa nyirnakake Prabu Yaksa Dewa kelawan pati ingkang aran Patih Kala Kridaksa saka negara Selama ingkang bakal ngayunake kadangmu tetelune pisan. Yektine bakal tak dhawuhake nggih Biyawarakna. Istiraken dawuh Rama.
Kaya gubuk ingkang wis reyot, kaya raga ingkang wis datan kuwang glawat, den pangan dening wanci dina sasi miwah taun ingkang gilir gumanti mubeng anyakra manggilingan lakuning jaman. Brisang begawan kapiwara ing Kendali Sada pinardawa nyawane nganti nggo jamaning Kadiri ya negari mamenang. Kaya wis kempong perot datan bangkit ngadeg jejeg lamun ora tinuwak nganggo teken. Luluh bebayune nganggo wis datan darbe karekat ingkang kacipta amung lampus parandene pati ingkang den goleki datan enggal anekani warsa hideping tekad sigra manteng samadhi yayah nyendhal tali wangsul sukma pecat saking jiwa-jiwa pegat parandene maksana keketek bebayune nganggo ingkang kari hanguripi jumedhel sang sukma mayangkara. Natananira layu gumegut semrahnya maratani Dewa mugi paringa pepadhang dateng jagat kula. Oh Mayangkara, Mayangkara, aku iki gumun ya gene kowe kuwi kok isih kerasan men manggon ana ing papan kang wis reyot kaya mengkene. Kowe sukma jati mestine kowe wis ora kerasan meneh. Kowe duwe kelungguhan swarga tundha pitu ning ya gene kuwi isih mapan kerasan neng kene. Umurku iki nek diitung nganggo petungan taun nganti entek etungane. Aku lahir ana ing jaman Sri Rama perang gedhe ngalengka aku nderek gumanti putrane Prabu Rama ya kuwi Sang Pujinggalawa. Ya Sang Rama Batlawa. Rama Batlawa nurunake Prabu Basukunti. Prabu Basukunti nurunake Sang Kunti Boja. Kunti Boja peputra Dewi Kunti lan Prabu Basudewa kuwi. Dewi Kunti peputra Pandhawa. Raden Janaka peputra Abimanyu. Abimanyu peputra Parikesit. Parikesit Gendrayana. Nganti teka saiki jaman Prabu Sri Aji Jayabaya. Anoman piye nek nitik saka pangucapmu kowe tansah gresah lan gesuwa. Kowe mung kepengin mati. Ngene ya Anoman. Sing jenenge jiwa lan raga kuwi kudu laras lan kudu mantuk, kudu rujuk. Yen jiwane agung ragane ya kudu nindakake keagungan. Yen to jiwane satriya ragane ya kudu gelem nindakake kasatriyan. Apa kurang nggonku tumindak dharma kasatriyan wiwit kuncung nganti gelung kuwi apa kurang Mayangkara? Ora kabeh wong urip iku manunggalake jiwa lan ragane pancen bener ngono ning
sing jeneng tumitah ana ing alam padang mono kudu mbudidaya nyundhukake gambuing pakarti ing antaraning aku lan kowe. Nek kowe karo aku iki wis ora gambuh, kowe isih mempeng nanging ragaku wis ora kuat. Arep kowe mempeng kae nek raga wis ora kenek dienggo ngethek terus arep ngopo aku. Mangan apa-apa wis ora enak, nyawang apa-apa wis ora seneng. Mayangkara mbok ya aku njaluk tulung kowe bali ya. Kowe bali ya nyang kayangan ya. Aku wis ora saguh. Aku wis ora saguh urip meneh Mayangkara, kowe bali ya. Anoman piye? Kowe kok mempeng temen kepengin pisah karo aku. Iya, pancen aku wis ora kuat tenan. Iya. Aku gelem bali nanging kabeh gumantung para dewa. Mengko yen to dewa nampa sowanku, aku ya pisah karo kowe nanging yen to sowanku tinulak, aja kurang pangapuramu aku bali mrene meneh. Yamadipati menika sukma saking Mercapada. Kowe arep ngapa? Kula sampun pejah. Kula kepengin nyuwun swarga. Sampun ngantos dipun siksa wonten ing Yamaniloka pukulun. Yamadipati, kula wong iki nalika uripe piye? Wah, niku mboten genah. Nalika duweni panguwasa jaman teng Mercapada niku kumawasa dak sewenang-wenang. Sapa sira sapa ingsun mung golek klimising lambe blendhuke wetenge dhewe. Mula pecah kok njaluk swarga niku swarga napa? Kowe nyemplung ya Maniloka. Aduh mati aku. Apa meneh iki? Kok nganggo blangkon iki sapa iki? Kula dalang pukulun. Dalang. Iki gawe senenge wong akeh kudu swarga ya Madipati. Dereng kantenan iku walak-walak dalange. Nek mboten bener nggih kudu disiksa rumiyin wonten ing Kawah Candra Dimuka. Kula dalang ingkang sae pukulun nggih nek ringgitane sae ning tumindake mboten sae cemplungke dhisik. Ya apa meneh iki wedok ya Madipati? Wong tuwek niku. Wis apa? Griya kula rumiyin wonten silir. Ngendi kuwi? Ning kula pindah saking Guyangan. Saya ngilen teng Kedung Bathok. Terus bablas teng silir. Iki kenapa ora bener iki? Napa nek teng mriku niku mesti wong mboten bener.
Kula niku mboten nakal Bu, kula najan kula wedok kula nom riyen ayu banget ning kula mboten nakal, kula mboten mursal. Mila kula manjing swarga nggih Bu Kulun. Ah, kesik ya mau diati catetamu piye? Nggih, menawi mboten klentu tiyang menika najan mboten mursal nanging gawene ngedol wanita sak bangsane. Yang niki dados grema, mula niki nggih kecatut melu dosane. Nyemplung yo manih jemplungke mawon. Loh, iki lak Mayangkara to iki? Inggih, Bu Kulun. Ana apa kok munggah menyang panganan? Ana apa Mayangkara? Kula sampun kepengin wangsul tetunggilan wonten ing mriki. Lho sebabe Anoman sampun boten kuwawi gesang malih Bu Kulun. Mila kula nyuwun gungan dhateng Paduka, kula kepengin wangsul dhateng kadewatan Bu Kulun. Nyata larudha sangking sada kanggo kula. Yen tan ngutusa Sang Sri. Mangka manut gumiling mangsa kala durung anekane balimu nyang pangayunan isik sak kemprangan meneh. Lah kok dadi nggih mangsa menika sanes saking pikajeng kula nanging saking pakartinipun Hanuman kula. Oh ngono. Inggih. Ora kena. Iki dudu mangsane isih ana dharma sepisan meneh sing kudu ditindakake dening Hanuman. Durung rampung dharmane lajeng keparingi mudhuna menyang Marcapada meneh. Kula kedah wangsul Madyapata. Iya. Gelem ora gelem Anoman kudu isih nindakake pakaryan. Lajeng pakaryan menapa ing kedah kula tindakaken Bu Kulun? Biyen Prabu Jayabaya nate memungsuhan karo sedulure dhewe ya iki Nalendra Yawastina Prabu Kijing Wahana. Nganti sedulure dhewe sing jeneng Kijing Wahana disedani mongko ninggal putra telu. Ya kuwi Astra Darma, Darma Sarana lan Darma Kusuma. Nganti saiki mbah dununge yen kowe bisa ngrukunake darah Pandhawa, Tedhak Turasing Prabu Haji Jayabaya kelawan Tedhak Turasing Kijing Wahana. Mengkone kowe bakal dipethok dening para widodari kondel menyang pekayangan. Waduh, ngaturaken panuwun Bu Kulun. Dewa mesa nolak apa kang dadi penyuwunku. Oh. Ya talah temen to ya awak wis kaya ngene rasane. Oh. Ya. Nek pancen aku kudu bisa ngrukunke ora sing Jayabaya karo Kijing Wahana, muga-muga ana dalan.
ngaturaken pangabekti mugi kunjuk Eyang. Kowe iki sapa? Kula pun Jayamijaya. Oh, kowe putrane Aji Jayabaya ing Kadiri. Inggih. Kok kowe wis umurup yen to aku mbahmu le? Ih. Najan namung kanthi dedongengan rene nyatanipun kula nuwun sewu wonten Rewanda Seta. Ingkang sampun lalu yuswa kacetha inggih namung paduka Sang Begawan Anoman. Iya. Piye nggih napa kabare mameneng nggih? Aduh, Eyang. Mboten kados ing titi mangsa mangke negari Kadiri kaparak parang muka saking negari Selama Prabu Yaksa Dewa miwah mantih Kridaksa badhe ngayunaken kadang kula Yayi Pramesti Pramuni lan Sesanti negari ginebak ing perang pupuh dadalarut para prajurit satemah Kanjeng Rama Prabu nibakaken Girisaya Mbara sinten kewala ingkang saged mitulungi negari Widarba saking cengkermaning mengsah negari Kadiri nggih mamenang badhe manggih hayu inggih menika ingkang menang garwa kadang kula tetiga Pramesti Sesanti lan Pramuni Eyang Weladala. Iya. Dadi ngono karepe si Jayabaya. Inggih, Eyang. Iya. Kowe disika matura karo wong tuamu ya yen mengko tak susul. Loh, menapa Kanjeng Eyang badhe mupu sayembara menika ya? Najan aku wis kempong perat kaya ngene ya tak cobane aku tak urun-urun menyang negara mamenang ya, Nggih. Wis tuwa ya wis men aku tak ngleboni sayembara iki Jayamijaya. Aduh, Eyang. Oh. Kananira ayu kumel kucemrah maratani Eyang kula pun astra Darma menika kadang kula Darma Kusuma lan Darma Sarana. Eyang kula nyuwun pengayoman kula sampun boten gadah sinten-sinten malih. Oh, kowe anake Kijing Wahono. Oh. Oh, ya. Putuku ngger, putuku. Oh, negaramu wis rubuh, bapakmu sedo. Kowe ora karu-karuan lelakonmu ya Li. Eyang kula nderek paduka kemawon. Oh, kowe tak goleki, njer kowe tak goleki. Ayo melu aku tak lebokke ana ing Kalpika kene ya. Wah, wangune kentekan Senopati, tuwek keklek, kethek ora mbejaji. Kowe wis doyong kaya ngono aku dadi ngatoni curen. Aku Begawan Hanoman Kala Kridaksa aku sing mupu sayembara. Apa?
Ngaturaken genging panuwun ya. Kala Kridaksa sampun kasambut ing Rana Madyalaga. Iya, iya. Kinten kula ngajan ratu ing Selama dereng gugur. Nanging sing ngandika badhe kula tepangaken langkung rumiyin kaliyan sederek kula ya. Iki dulur-dulurmu Jayawijaya inggih yang inggih kula pun pramesti sesanti kula ramuni iki sing bakal dadi garwamu ya lan wis bisa madhangake negara pamenang. Aduh mati mesti mlengos wong kaya ngene. Oh, gelem karo kethek kaya ngene ya banget. Mati aku. Lakon kok ya kaya ngene. Nyatane wis bisa mateni kala Kridaksa. Iki mengko ora urung sing dadi bojomu. Aku tak maturana kesane Kanjeng Ramaji. Mati aku. Ya wis mati wae nek timbang kon nglakoni kaya ngene. Ayo nuliya mrene. Nuliya mrene wong ayu. Sadurunge mati aku tak nulih mrene ya. Iki sing dadi bojomu. Kula nyuwun pamit Ini ngopo to Mbak Yu? Tobat. Menika Raden Astrodharma ingkang ajeng lajeng Raden Darma Kusuma lajeng Raden Darma Sarana. Kula maksih sederek panjenengan piyambak kulat majanipun Kanjeng Rama kijing wahana rumiyin. Aduh. Ngakangi wong salaman kok dipijet diuwil-uwil. Kok kowe salaman karo adimu biyen ya ngono kuwi to, Gong? Aku ora tanganku tak kei lem kok. Dan pliket. Menika kados pundi keparengipun Eyang Anoman kok bingungaken. Nggih. Ger iki putuku telune tak gathuke.
yen aku wis tuwek ora gagas babakan kadonyan iki dadi bojomu siji-siji pas wong telu ya Ngger. Warna kembang ana antariksa gantara memangi kaya wis anyaketi kodrate Sianoman. Wah wontiar kowe ponto kowe arep apa? Kaya ngene kok mateni Grijasa. Wah! Ayo salmata we. Sureng Dewangkara kingken lir manguswa kang layon. Wis datan bisa nglawat risang kapiwara ngalumpruk meh kaya kapuk datan Darbedaya labet nyata sekti kalintang Sang Prabu Selama Sang Yaksa Dewa ingkang gegirisi kridane manjing payudan mesti gondol nyawa pauta risang anoman ingkang nyata wis gawang-gawang kapireng saking katebyan kaya kenthongan pring ingkang uluk-uluk gumenclang mungguing tawang kaya-kaya nyawa ingkang wis ora kuat melu ragane ungak-ungak ing margaina. Ayo wae arep apa wae nalika samono pinetek janggane ngoyo meh ora bisa ambegan pungun-pungun Sang Hanuman ngetok kegiatan ngaruncal kang suku mancat dodo. Wah waduh Hanuman aja girang-girang kumuyu kowe ketok kaya wis lemes parandene sing mancal dadaku. Ratu Selama aja mbok jarak godo inten ingkang bakal ngremuk ndasmu.
Nabit godhok sabet ngiwa endo nengen sabet tengen endo ngiwa. Kinetok karosane mere sakayange. Hambalik nyawel Sang Prabu Yaksadewa. Anyarengi kumepru ing godha Kyai Enten ing anggane Sang Anoman. Sadya pecah sampyuh padha sakala. Oh. Yang oh Gumlethak Risang Hanuman ya Sang Mayangkara Purwa madya wusanane ing mangke amungkasi jagate Buyaksadewa nenggih Sang Hyang Bathara Kala ingkang mesti pusaka Kyai Gada Enten ingkang ampuh kagila-gila Sang Hyang Kala bali makayangan amung amethuk Gondorira Risang Begawan Kapiwara kumelas saking antariksa kaya swaraning udan sinemeni dewa ingkang anawraken kembang amethuk kondoring Sang Mayangkara. Oh